Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora. Ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Iki nek ra mulih none bapak tak pasrahke bapak ya jawani ro bapak apa piye rumasaku. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Anggere kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Tur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Kok sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertaga Jiwa Jambu dipun nirmala. Ah, ngaten menika. Piyambakipun mboten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata, kula sumanggaken. Pukulan. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampean wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, jur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Napa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah ning kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Ah terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar ning kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Bagong nun sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipun nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih jambu dipun nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong. Kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayuwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Koperdamse. Iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondeli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipun nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe.
barang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nang nganti aku bali ora gawa pelemper Tanggajawa Jambu Dipa Nirmala. Ming wine lho pukulun ming rong wine mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, "Ais monggo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajuli tenan." Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu nganten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelemper Tanggajawa Jambu Dipa Nirmala wujude wine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya leganing atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara Jambu Dipa Nirmala pelemper Tanggajawa ora jalu ning njono ora digawe karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Iki ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding pelemper Tanggajawa Jambu Dipa Nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan leganing atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken Bulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe.
Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis. Oh. Bagong nun sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayuwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Oh Koperdamse iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampeyan wani nggondheli winih pelem gadung ora taya. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming winih lho pukulun ming rong winih mawon kula betane wangsul sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, "Ais monggo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajuli tenan." Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu nganten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipane kala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya leganing atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean meh dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara jambu dipane kala pertangga jiwa ora jalu ning jono ora digawe karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temama nane Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertaga Jiwa jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau.
Aduh Kakang Tradagat. Kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antrada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken, Pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Kula niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trendele iki. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Ngene. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun ya, Bu Gulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Anggere kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Yata laruta saking godha sang Kurukula. Yen amutusa sang Sri Bagong dalem. Bagong, non. Apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa. Anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu moto-moto Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih lemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamoning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakaremu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali ki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Bendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah.
Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora leren jangka kowe. Ah iya aku ya wan. Modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya jawani lho bapak apa piye masaku. Glimpangke meja mana lho? Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, antil modar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isi-isi anjat terus. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk wine pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa sing wujud wine. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jam-jam ae. Bathara Antarada njaluk aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethuke Ndara Jana karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhani ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Jadi Bagong, kene pasrahno awak bandinge ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Areng apa? Rene, kowe sing rene.
Wah, kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Rasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Kula niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan sprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru? Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ana gething keburu sengit. Mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki kok. Kang Supan munyuk to. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santem pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentol karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awon bojomu kok wah bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Oh, ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Nek ra iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting. Butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki Plempertangga Jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipon lak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kose. Konjur. Ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyuk. Is. Beto ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten napa-napa biasane pangan munyuk kok ngono to. Terus pojok wetan. Ngopo? Ha iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih Plempertangga Jiwa lan winih Jambudipun Nirmala kula caosaken. Mencra-mencle. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng putuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang.
marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedhek kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedhang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ning ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa diingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kowe pilih pertama-pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Waduh. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Wah. Antil dasmu ra. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lah di karo mbokne di ngono kae. Tak Tru. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu Dipa Nirmala, pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambu Dipa Nirmala, winih pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Mbok ndeloki. Ush. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Nah. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kek ana lendut tak tandurane winih. Bajingan. Aku nganti jengkel lho ngrasake omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku kele dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dewarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih? Ora. Mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine nol, Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Yo, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap Bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.